iki kok demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to, Tru. Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis. Ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora Gong, lu kok matane malik? Gong, Gong, kowe sadar ora le? Wah, tenang kayak bocah kewe. Bakal gawe ngelawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Al-Fatihah kujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Terus pundi koko Prabu jagat wasane ngubur tur wayah tur jagat. Nihilah ta'ala. Nun sewu yai. Menawi paduka yai Prabu nyuwun periksa babakan sumpeno ing sampun dipun lampahi dening paduka yai Prabu dateng ke roko ing Dorowati. Kula nun sewu. Kula menika namung menungso limrah. Ternyatanipun kewajiban kula menika mboten ngonceki wujuding impen menika babar pisan mboten. Kewajibanipun ngoto Ndorowati menika minangka dados suwing para kadang Pandhawa. Kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa. Mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing roko ing Ndorowati wonten negari Ngarta menika namung di kadhawuhan sepados ngonceki impen menika kala wau. Nuwun sewu sepisan kula mboten pono babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndorowati menika nalendrogung ing Dwaraka kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan paduka Yai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu. Kogel kagelan penggalihku perkara apa? Katon banget gonmu matur ngersani mbarep kakangku rada sugal pengendikaning Kresna kakangku. Mung perkara mbarep takon babakan impen. Kresna kakangku, aku saiki tak takon karo kowe. Kowe takon apa, Werkudara? Pujangganing praja. Kuwi pegaweane apa wae? Pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para, tegese paran pitakonan. Yen ngono apa mbarep kakangku kuwi kleru. Yen to mbarep kakangku ora ngerti apa werdine impen. Tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya Wikresna kakangku. Ega mesdine kowe menehi keterangan sing cetha. Munggo babari impen mau apa, werdine apa, aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu. Yen kowe kogel kagelan pikirmu, tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta. Yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta, kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin. Kusik to, kusik, aja kesusu yayi. Pun kakang ora bakal silak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumenan. Tegese pun kakang kuwi ora pono babakan impen. Kresna kakangku, Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Dapukmu ning praja Ngamarta kuwi apa? Lho, dapukanipun kakang minangka pujangga. Saliyane pujangga, akeh kang padha nyebutake yen tomon kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem laku, dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah.
mergo mbarep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rongeh penggali mbarep kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane mbarep kakangku. Satemah kreto lancaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh. Apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu? Wila blai yen ora blai. Iki nyatane kaya ngono. Gage tuduhno sing sak nyatane impen mau werdine piye? Yen pancen kowe ora iso merdekke impen. Wah, ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing Praja Ngamarta. Jagat isane ngubut ora wayah tur jagat ya. Werkudara. Iye. Yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun Kakang bakal ngoncek impen kuwi mau. Yo, para gage ono. Yai. Nun sewu. Pasumuran ing samulina mandhing paduka Yai Prabu menika istripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik. Nalika semanten wonten salebeting pasumenan, mboten ngertos kangkan paranipun pusaka oncat saking paduan pusaka. Tumunten nalika semanten negari Ngamarta ke taman pegebluk. Saged malu ya pegebluk menika kala wau. Wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ing persasat mangku Sang Hyang Candra. Yai, lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kalian babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlenging sak menika Yayi. Dinten sak mangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sabab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca negari utawi tiang liyan kebrayan nanging dinten sak mangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen ngandika piyambak mapan wonten ing srati sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedah langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin awang sesongko nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mang rembak ing wadya ong porto koro reka kiri kiri pronanggono magawiyo gelar ong Sidemat jaring pasewakan agung. Nalika semanten sampun midhangetaken pangandhanipun Otto ing Darawati tuh Nalendraing Wicaksana Wasis. Tinampi Nalendraing Amarta Prabu Darmakusuma. Wekasanan dadosaken sengkel penggaling Nata ing Amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu. Banutu jarama ganten wardu jarama ngeca ngenang drung abang drung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe ngurus e balbonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan saka krangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nengge putra. Ki Lurah Semar Badranaya ingkang wragil. Ki Lurah Bagong ingkang wantun minggah datulaya mancat wonten inti nerpepe nerpepe pindha soto metarangan. Agarya jingak kang samya mulat mangurbaing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados suwanipun panakawan mongko panakawan Bagong suwan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kula Yayi nadyan dipun menapa no Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa
mila dinten samangke kula aturi anembali menapa ta wigatosipun dene Bagong sowan wonten Sopadogayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dene ngatasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih, Yayi, kula semanggahaken. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong rarjo sowanmu Panakawan nonamet pasang kaliman tabe tinebena ngiladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manu kebarang kula ngaturaken sembah. Sing langsung alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo. Ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa kula cancang pucaking weni wo weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawaing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumekerteng werdaya. Saya itu anda dosakan cahya nur cahya daging raka yuwanan. Sinuun prayoga nunggun mungadep. Kula nun sampun boten kirang prayogi. Sopo ingkang dadi kancamu Bagong. Kula piyambakan mawon sinuun kula nu cakendel. Iya nggih. Prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyantara sampun sinuun Prabu. Iya Bang nggih. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Nun iki nang. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggon mulunggo Bagong, sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong, ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha rarjo sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werku Ndara. Nering sambi kula Ndara. Yo, prayoga nunggun mengadep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso tirakno gedene suarane Werkudara. Bagong. Lung. Biasa mawon ah. Kau sampean gedhe tenane suarane. Sampean iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kang dadiaken jimat paripe. Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh. Kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean boten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Panakawan Bagong padha rarjo. Panakawan Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawis dadaken jimat paripe. Kira ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat teng aku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe?
kula pun Bandriah. Oh, lali aku. Ya sehat to Bandriah? Mengesturipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantanku mboten kepanggih. Ayo ya. Karang aku ya orang arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu iki ajek to? Tasi ajek. Heeh, engko tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik. Oh, beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Pono kawan Bagong. Kula wonten Jawa sinuwun. Apa sebabnya dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan moro gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake matur sembar nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuran ta mbok bile wonten lepan kula anggen kula ngunjuk atur sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kiai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nene nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan pirsa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa? Bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomong ing para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajuh dhateng kewajibanipun niku ming Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekanten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat. Nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampean sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya. Menyang endi teng Sentrong. Mboten medal pitung dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngonten niku tapa karo simbok pitung, Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk gareng ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku. Aku lagi ora percaya karo gareng karo Petro. Bapak ngonten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo gareng karo Petro? Soale gareng karo Petro lagi wae mbautke dit RT ngono. Mlaku ora percaya karo gareng karo Petro, kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, Sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah, pirang dina saka saiki? Mbah, pirang sasi saka saiki? Ngamarta ki bakal ke taman pegebluk ingkang gegirisi. Oke, para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ra goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing
duwe kewajiban gawe tentrem kuwi bapak, duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula kuwi bapak, klebu para Pandhawa kuwi ya dadi tanggung jawabe bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. Telu cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, loro payung motor, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka telu pustaka jaminan, pustaka jamus lima soda, pustaka jaminan utang, jamus kelima soda niku telu-telune kudu tekan Karang Kajempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dungani, srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwah saka bebaya pegebluk. Neng piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, ha nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kali Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa, wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Urkudara. Iye. Piye Dimas ana kanan kaya ngene? Ora sadar tak walang ati. Pusaka telu menehno Bagong. Bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegeblung. Kuwi luwe apik tinimbangane awake dhewe meneng bae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodi Pati. Kembar piye? Iye kula nderek kok Prabu. Inggih, kok Prabu kula nderek. Bagong dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Ale omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe iki karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet. Ismaya, ha ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane, nek bapane ku ra pengendikane kasar. Eh ngoten iki. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong kudu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggapa duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau, tumrap kula kedadipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa,
Semar menika abdi ning para Pandhawa. Nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa iki kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ing dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta. Anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi gayo derajat ingkang langkung inggil. Menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu, mboten teges kula menika badhe ngias dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu, namunipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa. Pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menopeng dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu, kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungso kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Ki ora ana sing ngaku wae babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Genandara Werkudara. Wis. Ngawur. Kok ya udu. Ndara janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mau ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo Narasing ganep. Ing ngatasé derajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin ndandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwe iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung ponokawan. Nek nganti tumpang sa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta. Mula Kang Saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi nduwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sak apik-apike wong kuwi tautate nandang kleru, sak kleru-klerune wong tautate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurung dat mula kudu ngati-ati. Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha to ngono to? Loh. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau bengobengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunake werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh taun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong.
Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo melang payu tunggu naga pusaka jamus tombak karo melang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padak ke ora. Ora usah dadak perlu tombak karo melang payu tunggu naga pusaka jamus menyang lima cita ora. Nek Semar kita ngomong ya. Ayo titik yang sanggiwang betoro ismoyo. Biar nek gelem dadi dewa. Semar ki wis mukti. Wis mukti neng kayangan kono. Ora dadi titah kono. Dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe-kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu. Kula tak medal Jawi. Kula nek pamen wani kula tak bali teng Karang Kajempel. Nek sampean wani tenan karo Semar tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungkung kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten parindhawuh menipun Kakang Sewawi kula dherekaken ngupat mung drajating panakawan parandene Bagong wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal srogol nang yen tobab kejujuran antaraning panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno. Paringno marang Semar. Mergo Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumomo ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggal naga. Lan pustaka jamus miyang jimat kelima soto. Kocap kacarito nalika semanten. Ngraosi pusaka tetiga tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra, Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga ku meleyang sak nginggiling datuloyo nututi pelajaring kilurah Bagong. Sedewa teko banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodi Pati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima soto. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling datuloyo malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Werkudara, yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi.
pusaka telu hai panggraitane Tan Prabita kaya menungso dasari kedadian saka menungso saka nalindra nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rugi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya ya Dimas pun kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan perengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kakang Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi. Kakang Prabu, ingkang putra ing garba ruji Setyaki Jemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatung Aja Jemadung dawuh. Wa ingkang putra ing jangkar putu Rondorjo Jemadung dawuh. Pakde, eneng apa Pakde? Pakde Ndorowati kok ngawih sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki, wonten timbalan. Gatung Aja, wonten timbalan. Antarjo, wonten timbalan wo. Antasena dawuhmu apa Pakde? Waktu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datuloyo. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh, parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datuloyo. Dri, mila ingkang saking mriku kula Jemadung dawuh Kakang Prabu. Jroning perembugan Datuloyo negara ing Amarta mau nyoro widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bahkan kelemahan kepegebluk. Akeh para kawula ing isuk lara sore tekaning pati sore lara isuk ketiwasan. Lha mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa boyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para Paduka Setyaki wonten timbalan. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar mergo digondeli karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendikane ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel. Mengko mundak ora prayoga kedadeyane. Mriki ngestaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa atun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki, kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundak ora prayoga. Lah rak ngoten tekesipun anggen kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mohon kagem mangkato nyuwun pamit tambahing pangestu. Gatut Kaca nyuwun pamit tambahing pangestu Kakang Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir anakku kabeh. Gatut Kaca tur Setyaki meng. Kadikaronaning kaswase dosang Kondo Astratmaja. Ong ong long long lalu mangulati Surya mangrangsang. Ong kok dengaren aku are lunga tok candhet Pak Antasena. Piye kakangmu Gatut Kaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae mane Kresna kakangku ora jujur karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada oncat saka pagedongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedongan pusaka, Pak? Ya.
Nendi? Ngetutke laku ning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungso, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane Tan Prabeda kaya menungso. Kena tak upamake yen apa kang dadi kekayuane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuh. Dawuh apa? Belanono Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulosoro. Sithik akeh Werkudara tau tadi nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang loro, aku yo rasake loro. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawistara. Oh iya, ya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dindorowati ning ngestokke dawuh bapak. Kowe mbelanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh bapak. Yo. Mangkat mbelanono Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab ya, ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan arep nyikara karo Bagong, monggo Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nang apa-apa iki to mandone Bagong kowe sing tak ajar. Ya wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo wisanggeni maya Wisnu Pratendo Kena aku mulai omong bapak tenan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ketaman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbok aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana
berdiri di persimpangan yang sama-sama sulit. Janwes neng mana luweh minta obat pirang-pirang ya luweh nyerata omong ke bapak ndak tuman bae pak gila kowe dipaido karo Sinuwun Darawati pak perkara kowe ora trimo masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna bae pak. Lora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngenten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arene ndi? Ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki dadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah menah. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat tala, duwe kepengin duwe derajat pangkat sarana alasan negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyile pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawakke. Kowe nang kene wae rasane dinendi? Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godho si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wasul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku bebaribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Senjaki yen tak nggo menang napa? Mang gagas to. Cebol gayo wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul.
bajigur tenan. Wis ora prayetno. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Jis. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke capek ndasku. Wah, lah nek ngono pancen wis. Wis, aku kesa Jombaya tenan iki nang Ngamarta. Mongko mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekan nang pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempol dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kena aku bloko. Kena jeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pageblug teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus? Kok dipengen kali Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat Mboyong Pusaka telu. Oh, terus? Ambaran niku kula nesu, kula terus bali. Meturi niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Loh, Paman Sencaki? Iya, nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dis ngoten. Ah semok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lelara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kok iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu, bapake sinten sampean sinten e? Eh, Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan dika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajae golek-golek perkara ngono. Dara werku dara ngendi kana? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti lambe ati kula. Lah iya, lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencake nika mang jotosi. Kosek, kosek. Nek aku jotosi mak cilik Sencake aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Bapak no, Mak Cilik Setiaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho. Kok malah ngunek edan? Lah kula niku bar diajar e. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jebles kene mah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan kuwi to. Seto matane ora mendolo-mendolo ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arep ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omongke. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Luar seneng ro bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe ha ta? Ora iya wae.
Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, patire ora iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Sane iki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing ngriki amba ning ketoke ciut ning amba iki. Ning rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamet ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Lah ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali sing lali kan bisa lali. Yo guys. Wis guys. Ing tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satra wiratam tama. Oh. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mumpun mlebu? Wis. Mulo, wedian. Teng awakku lho. Heeh. Ora brenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma, nganggo panglimunan. Oh, mekaten. Iya. Namung kowe diantem mak Krisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wontenan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluyan liyane napa ni? Keluyan liyane napa? Keluyan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping telu. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping telu. Wih, ya tenan ya asem kok. Wah, wis geleleng tenan iki. Suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra eneng pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis wae. Waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae, niat ati medhun. Oh nggih. Dun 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 dun. Landing. Ya. Wah, guys, iki nek entek. Kula tak bali mawon. Lho, kok bali piye? Are tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngglethak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek kejegluk. Ayo teratapan e. Ndarantos enak iso ngapusi. Ku nek ngglethak duwok ngono ra ya. Menjoto ora wis to yakin wae. Weh.
Weh lah tenan nih. Waduh. Oh ya ming peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang nek. Wae lah waduh waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Ki apik aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen ning jeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among tani among kismo. Yong. Wah bajikur nabak sapi teng. Nerani se wis. Weh lah wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wah lho iki kok madhem ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jajare ya. Nera tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah iki ana sik gari balung cok. Wah ana sing sik wuto iki. Wedok. Pumpung meneng wae. Moh ah, rapek. Jedelah. Iya, mabur. Ngedul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Ora kuwi arep maju perang ya apa? Wis ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh aku metu mudhar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampungke pakaryane. Ayo! Amo sura merata jam merata bagian bodo-bodo. Sendiaki, kau mau ngantel aku ya? Ini pembalasan Arya Kamandanu. Wake wis diajar karo Setyaki isih begogok ning kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Glopa-glape. Gajahe kepengen menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sendaki kowe areng apa kowe? Kowe areng apa? Kowe ngeyel harus Setyaki apa perlu tak jempalani meneh. Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono. Gondo wesi kuning. Keprondasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Wijaya Wantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen. Aja kedhep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. Satu. Dua, tiga, empat, mengkarin dasi tak? Dasi dindulup ke sisan ora? Dasi dindulup ke sisan ora? Dindulup ke ora? Ayo kau tak tangan ni, dindulup ke ya? Lo, ada? Dindul mana sih rai? Lo, dindulup ke ora? Dulu, terus langsung sekali ni, ceng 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 ceng, aku mabur Sendaki.
ewok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kowe Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katingdayan. Nuwun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Jamrata imbang yang bodoh-bodoh iki cang geleleng duk deng sama radeng duk bis sama kubis ayo sencaki mundur sapa iki satrio nganggo rompi bar nyanyi dangdut parat weh Gatut Kaca ora boso boso sampean mengarep bilani Kresna ada tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter medun kaya alon-alon wuluh ngece we padahal aku rasa medun banter huh? Mabur wis tak duduke sekali iki kowe ora kaget pancen satya pompengan delon asem ira wedi jedul mabur langsung ambles langsung jedul waduh cilaka iki kok kita iki kaya ora grogi babar blas Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta apa mbok anggap aku wedi karo kowe terus karemu piye ayo yen pancen wani karo bendaramu neng iki ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati oke ngejak pinang dino mana tau Gatut Kaca wajit aduh mati aku aduh wis gara kosa iki apa ora aduh minta ampun Gatut Kaca ora bakal tak wene macak tinimbangane kuwi urip tinimbangane kuwi bakal gawe geger negara Ngawarta bago tak pancat pun ndak utak jebol sirahmu waduh piye iki kecekel ndasku mati telinga aduh Kiai Semar paripakso aku tumindak kaya ngene yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni aku kleru ning anakmu ya kleru gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta mula kudu nampa paukuman ingkang sak murwat Bagong aku njaluk ngapura paripakso aku tegel karo kowe Bagong asem yo kah semute to kene iki ini meruah mati pindah we girap-girap nyatanya dirubung semut tenane kita isan diwara kami cokati semut geni aku ngerekasa saya poinnya orang tak gawe sungsang bawa no balik mumpung Bagong lagi ngelelengi ayo sapa sing arek ngetok mungsu aku legane ngati Thank you.
Entar saiki. Ya dasar para nyoto Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas Meguru Anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantoro. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarene iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki nantar ja kok sik tak telitine apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah sinchan wis metu sinchan diasmu ya salahe ora omong-omong mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora pantek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir lo ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek ana ki wangi Siwa Ndarawati tak wanenane go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsinoi menang sapa. Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki engko. Engko sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo kan? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purbawasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye di Mas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jelik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Amarta karo bapak ya sar budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, rasa dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Sura ana permusuhan. Sampeyan ya sura duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur-syukur melu seneng kula melu bungahkan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas, aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Wis katon padhang nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai senani bapak. Lho kok senani bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani yo.
pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain. Nanging pusaka mau kedadian saka nalindra, nalindra ingkang sekti mahaboro. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ra goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa tumbak Kurawelang. Sing niku payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Bu. Kuwi nek digarke ya iso. Oh, nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarene Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kewalan. Oh, nggih, siap. Kemarang pusaka meniko lho beto wonten Karang Kadempel ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur pendewar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Tasina. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Ombak ing samudra ae ana ae ana kale lumut ambrakanggeng Awitada denceng dencengan om om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado kakang resi kaneka putra awer kencang warudayong pak pong buk boleng kali jede sama singgawi. Berapa ini? Milo kayu wangan kalos benter sumuk sundul ngawiyak mboten pangling menika titah bujangkara ingin suan ngabian turun ngarso ulun kakang. Ah dalah menika kadidene kresna menapa ta sababipun dene Narayana suan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyan tur kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Radha. Mugi kasike cakno anggen jengan dika lenggah. Lha nggih sampun mboten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak prapta kita. Nggih, pulun. Tansah pinangane kawidadan ning sambikala sowanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemarang kula ngantaraken sembah sumengeming mabekti kula kunjuk. Iya, iya. Kula tumpak karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lontong menapa marang jeneng para kulub Narayana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan ingkang sak banjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna ingkang sepisan kemarang ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk lungkap angka kalih pulun kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar ingkang sekawit utusan ngelawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka ngamarta tiga inggih menika tumbak Kurawelang payung Tunggul Naga tuwin pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih
Kiai Semar Nampi Sasmito bilih negari Ngamarta badhe ketaman Pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar Nedyan Biret Pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tetiga negari Ngamarta najan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nawi nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadhag jernamenipun titah ingkang tasih kasalira wadhag menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken Pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta tiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawono mas tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe kok dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune sayekti bakal wuwuh kekuataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Korowelang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Bukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten paring kana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palelas saking Maduka Iwang Adipukulun. Keparenga kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya iya, suruti ting ati-ati duga-duga diku. Durga, kula wonten pangandika ing ngadhawu Pukulun. Nderek Kresna wayah ulun. Bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh pukula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga. Nuwun sewu lho, Dik. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan, menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi barang wonten ingkang mboten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamotaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan adreh menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Rodo. Kula sampun mangertos namung semantena kula mboten badhe anduwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jer Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun resaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduk wonge pakarti. Ah, dalah. Ah, iki. Kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempel. Oh, iki monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang Rodo sarangan kangge rayi. Ah, iki monggo. Arjuna wonten maring adawu. Nyoto sang iwang jagat giri prati ngawus ngideni kawan karsaning pun Kakang Parang Paduka. Mula waktu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten saya wis ta ora sandhata kakean gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dinelusi jerupane gregit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng keparem Paduka, wis ta.
pun kakang niat ora wujud no Tondorwati mengko Syadiyo ora wujud Satrio Madukara kanthi cara mangkono gampang ora bakal giri godo kata termaning Semar Badra ning Karang Kadempel. Oh inggih kula kantun dherekke mawon Koko Prabu. Dine si Adi ki pancen lahir batin karo pun kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa waduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakaremu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka telian perlu digiri kodho piye carane ya. Ayo kakang tak derekake. Ayo yayi. Wisroyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Ong Ladala Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cumadung dawuh. Batobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Elo panas pati kleng-kleng balu ngatanda. Kabeh ora tak wiji mboko siji pangarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk maling wong jagat kiri pratingkah. Nalika semana nata Ndrawati sowan kepengin ngrut ngiri godho marang ancas gayuhaning Semar. Kalau waktu dinoi ke pasang Yogyakarta tujuh inginu, dini aku entok malilah melu giri gudo marang uripe Semar lan sakabe boro padukuan Karang Kadempel. Uhengge, abe budal lo menyang Karang Kadempel. Soso panaji waning kamu lo sak Karang Kadempel supaya mangro panembai, mangro tinggal yo jangan itu minta ingin becek nanging kawin itu minta ingin ngolo. Uhengge, ngesto agen jauh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala mbincang menapa ora ketang sing mobol trolitan tumelu mangkat dina iki ya Jaramaya kandinen Wadya Bala sakake-akehe nuri iki nyuwun pamit matur pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Bapak bendara kula Den. Ndara Puntadewa Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Nyuyu Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu ku tampan ana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Semar ndak tompo. Tiba sepadha-padha dipol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu.
ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sada apa wis sira tampa Kyai Semar. Sampun kula tampi Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula ahambirat Sukerta ing badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika gadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono Punta Dewa lawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih Ndara ngestaken dawuh. Semare Kaden Prayetna Samuriris Eko balik Om Titiyani Gondoyani Trisunya Purnomo Sasi Kilar-kilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Punta Dewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Langlang endriya mangu kung. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gathutkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya reng slamet. Garing slamet. Nolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gathutkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya petruk aku slamet. Ya petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti Ndara Ndara. Dendam aku isi ya. Dendam ngopo? Kae Gathutkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi nugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di Ngapura, wis di Ngapura. Wis wawo. Wis wawo.
wis dame. Ayo. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diang slupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine nono kowe. Apa, Gong? Titine titine nono. Titine nono kok titine nono. Nono wis ora pandang bulu aku. Pokoke ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sampeyan ten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana ketemu karo Bagong jare Negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning mergo kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo kakang karo kanca kakang Turjo niat mbilani sarta jurung marang Lekasing kakene Semar. Syukur-syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jeng ninu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu mele pacoban niku mesti bakal teko. Ah, mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Marekoten prayitna sumureres. Disesek esek terus oleh nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung-tung-tung tak tung-tung cek tok ayo men orang iya rasa dadak sesek-sesek orang yang penabu ini ya nganggu tenaga orang nganggu mesin kepel kesel kok kepel kesel wah ayo jagongan Ndara-Ndara ya ayo Ndara Garut Kocok ini jebuno paling dur dewe ya reng 170 telur kok kita den iya Ndara Antasena iki 168. Ndara Antasena iki 161 nggih. 161 gejlek cengelmu iso. Wong lho 161 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing prayitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong iki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surti ting hati-hati ojo ming paningal lahir trok ning paningal batin di mengake lo trok paningal batin di mengake lo gong paningal batin di ngake is tak ngake kit mau tano sing mlebu-mlebu we paningal kul batin ayo wes kejule ngake ngantian ayo mulo kudu hati-hati reng nek ono popo ngudak kowe karo aku dukani aru bapakmu ongke mangga mawan pokoknya kudu sing prayit nong hati-hati dara Gunjang ganjing langit kelap-kelap batun Lergin sanging risang mawe gandrung Ucap kadhit nalika semanten Ngramyang balaning Betari Durga Nalika semono prapteng karaka dempel Sigro sumusup angganing risang Antarja Malik tinggal sang Antarja nyandhak ing rai Raden Garuda Linarak kaget sang Antasena wau. Tenan goreng malah iki luwih mbebayani
sajae mungsuh iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Ngontor Joko ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukaca, "Walah dalah kene ora tak singkirke, mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel." Hati-hati, Truk. Orang ngalamun. Petro. Se, ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Truk, yaene iki oke demet tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to, Truk. Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demet. Oh, wis. Ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo ya, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih? Gong, Gong. Eh, kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kaya bocah kowe. Oh. Bakal lak gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Aku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan nenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ngono seminggir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Oke. Waduh. Ngidoni barang e. Setan mak. Julke ora wek. Julke ora. Julke ora. Julke. Kecantol. Aduh, iki kecantol rada angel. Julke ora. Julke. Dileboni jenggot irunge ya iso akhir. Ayo culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Di anak ambune to. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meko? Muka apa ora kowe? Wah, Bakong ngawur. Jaluk
Jopo mantra bapak ora? Manut kok. Manut piye maksudnya? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndoronto sino tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikilo dhewe ora lahir batin ning wangi ndoronto. Yo dewangi yo. Kanjeng langit kelapa paton lerkin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti lek aja kebangetan kaya ngono to lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning sin Wo Prabu Ndorowati ngeboti Wo Prabu Ndorowati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhane Kiai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Seno, malah wis neng kene. Si neng kene ora meng aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darma Kusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah neng kene. Nek sampean ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Larto saking godha sang guru kula yen amutusa sang sri ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel yo ndi Semar yen pancen ora duwe niat sak liyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang jajal werko Darantasena ketemu macan, macane Badar Ndoro Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werko, jenenge Jajal Werko. Bapak wis tau Jajal Werko? Jajal sapa? Jajal Werko ki mau? Kowe jeneng kok jajal-jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Ah, kaya ngopo wujute buta jajal werko tak sawange ponokawan ngatos-atos lho Pak. Iya. Oh.
Parekoten Prayetno Semuriris Semuriris Eko balik titiyoni Ilatala Semar Durung tahu anu, durung tahu tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka. Ngatasi aku ming derajate ngaceplik le kok sampean ratu buta iso ngerti karo aku. Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin jaluk bali pusaka telu. Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kosek, kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta iwit negara rung dadi tekan saiki aku Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yang aku rung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu. Kowe iki buta ya udu. Lahirmu buta ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Wis cerewet menengok kowe. Menengok kowe ora isruh. Ora kok lahire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Awo aja ngapusi aku. Ya aja ngapusi Semar. Ya ta? Lahirmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-was kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Darawati to sampean. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Darawati ora percaya lamun Kiai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggaling Nata Darawati gandeng Semar kuwi urip ana ngalam padhang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, saala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati, kowe jujur karo aku niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora ndi niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten.
sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mangpresani. Mangpresani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten iso dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa. Senjata cakra manunggal kali pusaka tiga. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Ah, nggih. Mboten perkara kula kulino sulapan dene. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora kaya ora beda kaya menungso. Iya, iya Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lalon aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki piye? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwono slamet-slamet susah ning Gusti. Ha aku damen diarani tekan ora bodho wae. Cukup dinehi senjata cakra iki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter adasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh? Dari Durga singkirke, ah tak singkirke kaya ngopo. Mantap-mantap. Ya Semarang ge, ya heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendhong, sing budhek dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene amung suwe Semar. Ayo mulai kabeh. Inggih ngestakaken dawuh. Madangi jagat tumungu-mungu paneng sak pucak ing bukir marebak bang sumirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Paripurna Ndara. Mesake. Lenutuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggih raharja niring sambikala ayem ayem tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Iya Semar. Nek wonten lepat kula sakonco nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pas derekan. Sura sudira janing Kang Rat
Suwah berasut tapi kula Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Kula nyuwun pamit. Nai wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten, Ndara.